bloki lah piye jare dhek ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salindri song wawut ngono modele lek ngimpi mbok lek ngimpi ngangge aturan ayo lah yo mongko ora yo urung anu ora ayo luar biasa yo Mas Jolang coba nggih gemene wektu ayo men pinarak ana pepanggungan ya ditumpake prau layar ya nggih dasare ya mangsa Jawa ngono men ora kelep tumpake prau layar yuk monggo dados tak Jolang CS yuk sehat Pak Cahyo. Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih, nggih. Matur nuwun matur nuwun. Kula kali panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sampun nggih kalian kula. Seger waras nggih Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah leres niku. Nggih to. Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Ojo kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih kula tetep semangat. Napa boleh? Rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Oh nggih. Mila saking menika kedadipun contoh. Wes ora kasil salaman mbek kono ya mbek Watu Azharawat tau. Oh kaya Watu Azharawat niku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya arum. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo ndereke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang budale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, wonten PG Rejo Agung. Baru. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket komburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangkling? Iso. Berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh mriku. Do nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono ya. Kok dadi film Kian Santang iki lho. Oh, biyen yo ganteng kok Le. Lah sampean biyen ganteng. Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene. Acara tahun baru kebledosan mercon. Dadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged ngoten? Lah iki gara-gara kan manggone ning gone PG Rejo Agung baru. Bengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong. Ngantek sing gedhe-gedhe kok ora ketok, ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Lah nggih gara-gara sapa Dik Niken. Dik Niken. Bah, karo aku nek karo sinden-sinden nom ya ora patek wis waleh. Lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya gilingan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe le sing nom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahe tebu.
Sampeyan kok saged kewas gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta Niku sing macane? pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Weh. Niku nuwun sewu nggen swara. Wah, sak ret niki pedhot kabeh. Weh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Julang. Nggih, riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Loh, sebabe? Ah nyindene ning gone panasan ora manterop sambar bledek. Ning nun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake kok. Ora masalah. Oh Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki Pak Cahyo. Kalih garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ra romantis. Lah kok digandeng terus? Lah kene tak culno njukuki sembarang ae. Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Lah Iya. barang bojoku sin-sini lho. Lah pripun? Dagelan rondok kondang. Heeh. Di bojo ning swalayan purik ngantek satpam domorowe. Jebule golek laos. Lah ya ning supermarket kok Golek golek laos. ini komplit golek laos wae ra ono ning kowe. Sampean kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Weh, Mbak Sinden urung ana pabrik kene kowe sono. Sampean ya urung lahir ya. Lho alah aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih. Lah iya, iki ketingale yo wah piyaine langsing-langsing ning jebule makme aki-aki. Kok mame aki-aki. Mangkok 200 iku ning awor sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahyo niki lho Pak. Iya. Pak Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik lho. Sing endi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Mboten enten sing sepuh. Ora enek nom-nom Iki kira-kira kabeh. sing loro iki yo nom apa tuwa Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha ku sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho. Sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah tur disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dastere teng klewer. Bayo ape salin aku ngantek pangkling lho. Barang gek metu kaya widodari. Yo iku keistimewaane wanita-wanita nek wis kadung ngadi salira ngadi busana lho. Wong wedok iki angger sansaya rapet kualitas apik regane larang. Walah tenan ya Pak. Tanggoku kae gak gelem rokane selawe sak gletake we. Kok tangga ora gelem. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Kan mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Julang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah? Ketoke ra mungkin. Lho sing jenenge upama ki piye to? Upama kok. Nun sewu lho Pak, kula nanti Piye? bojo ayu sirian. Berarti aneh men. Aku lho cemburunan kok nek aku bento. Oh, wong pecing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Ha, Cina. Lah. Tuntunan kok ning dinggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tumbale, Mbak. Ngoten-ngoten kula. Darah niku ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri Pak yang Jolang. kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Tak iso ngono piye? Lho nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Nggih. Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Piye piye? Gek turu kok roro hambekane kula niku sesek. Sesek bareng moto melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Ge oyo-oyoan angin.
saking Yakin. Alah yo. Lah aku yo sesek dekne yo sesek. Ngono. Ning alhamdulillah wong saiki Alhamdulillah. juk tanggapan rondo rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak Pak. kei begel. Kok begel iku piye to? Sing diguntuhi lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rega larang, Ha. sing transparan regane 16.700.000. Walah. Hati-hati lho Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan saiki mah tomat tukul lombok tukul. Pangkemi kaya pot ngono. Kono tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki nggih. waluh. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Mbok coplok. Tak copot Heeh. ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Tak gawane Singapura. Wih, dagelan kaya garangan ngene kok iso gawe ning Singapura. Rai nomor loro, Mas sing penting iki kayane lho. Wah. Waduh. Gleleng Berarti tenan kan iki. gleleng Ayo tenan. Go ning Singapura. Gawe ning Singapura. Arep nyepot Dokter telepon kula. Hmm. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak iso dicoplok kadung nemplek iki lho. Udah nempel, tidak bisa dicopot. dilepas. Ini gimana Mas Jolang? Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pripun? Pun dicopot sandase aku muni ngono. Kayak mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Lah. Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo Pikir Rejo Agung. Lah pripun? Bang apa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk begini ki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk Pikir Rejo Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondange kaya apa lek ora ono sing nanggap ngowoh Mas. Ngawah tenan ya. Kaya lori ra ono tebune ku lho runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur berbagi rezeki. Heeh. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa, Beb. sedekah rasa dana rasa. Heeh. Oh, apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Heeh. Bayi. Piye. Wes ora guak belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Oh. Berarti blok Warnanya sudah kekuning keemasan. kuning keemasan. Lah nek sing niki sing nom-nom niki. Tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane man wayahe ngetut ngene iki. Nah. Ngetut. Kok wae ngetut iki lho. Kok sampean. Lah nek sing Dijajal. ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Nggih. Penak ngetute. Lah nek sing untune merongos ngeten, umpamane ngetut piye? Lah Mas wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing dienggo yo gak raine wae kok. Lho, lah apaan? Sampean aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho sak saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek ganteng elek ki padha ae nek wis dadi bojone sing dienggo ki gak raine. Lah apane? Gak iso elek ya. Apa meneh karo walah. Grupe Pak Cahyo Kuntadi ki bingungke Kok wong. bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus? Nun sewu Pak niki dalange niki Pak Yoyo. Mboten Pak Cahyo Kuntadi balik metu. Lah terus? Terus Telepon Pak Samsul, Pak pripun to Sherlock kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo. Ijane ya Yoyo apa Cahyo Kuntadi? mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahyo Kuntadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Oh. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Ngene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sing Kok nageh utangan? mumet no. Kok iso utangan Tapi ya nama peminjam Cahyo Kuntadi bareng ditagih tanggane niki daleme Pak Cahyo mboten niki daleme Pak Yoyo ngono. Asik nagih melok mumet ngono. Iki awake dhewe iki tanpa guna. Iki awake dhewe iki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong-wong nyawang aku kaya roh grahana. Lah iya Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi, Pak? Niki enten Waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Medion Laladan Pule Pilang Kenceng
ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Wih, Mbak Dian Munasirah. Ayo. wah, Cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, dados. Mbak Dian sing pundi nih? Dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Nggih, nun sewu macange ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tonggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasilnya mah geblak sing lanang kuwi. Ndak pengen apa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugase piye petugase? Ah, Kleru lek USG kleru kuwi. mboten kleru Iki ngoten. piye petugase piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki mujur ora mungkin to Le. Lho petugase iki piye? Aku muring-muring karo petugase pripun iki hasilnya kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Loh, jebule Ya. petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang mendur, barang mendur lagi kota oh ini janenya laki-laki sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok aku muni ngono kuwi. Barang ngono ku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dewe-dewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ah motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes. Iya, kok motor masuk dhewe-dhewe. Semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas ajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Ngene bapake kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Apa? Ah ngantek nglumpuk ning kene wi. Lah kan iki ya padha ae. Mosok kok ngantek muntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho ala-ala mulane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Mbah, Banyu mulai ketuban. Banyu ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae ngene. Banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iya. Lah iku bentuke terus nganti piye ya? Kaya modale kaya wah iki padha ae. Mangkel aku. Bareng rande kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka papat, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih. Jiro lu papat nembe 40 Mbak, jiro lu papat 5 Mbak. Ora pegel. Itu aduh jenengan iki belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan anu. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Sesar. Dik nun sewu jenengan Nggih. iki rak disesar to. Nggih. Jenengan pun priksa melih mboten. Sampun. Dik aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar jahite kerapeten. Nggih. Wis malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit mboten. Disesari wetenge Lah bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye kok iso? Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum urung usum dokter, urung usum puskesmas kok Le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek, mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngene kuwi. Pengedan. Bagian gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pikir Jagung. Iki yo Madiun. Ayo. Nggih.
Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing Hajar Awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumira. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya Pak. Ya, Ya. kene iki rong tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi. Biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lagi Lagi muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih mangken jenengan usul Pak Cahyo. Aku melu. Ya ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking mbahno kulit Ketungrejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Ah, Lah gandeng nuwun sewu iki lak pelawake kalih. Nggih. Nek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya pisan, Mbak. ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Oh, kemeruh. Oh, alah. Aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Nun sewu, Pak. Bar medun mesin e malan. Iya nun sewu, piyai loro nun sewu. Piye, Pak? Kalau pun ngemi ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki Oh niku. ngoten to. Nggih, pun. Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Ya kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur Kuwi pira angel kok? disawak sape. Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kae sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep. Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake mbarep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lah kok Mbak. hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Mosok mendem mbako. Bayi kok Lah gara-garane apa? Lah mbok ibuke terus diundang dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu? Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Pengitan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipun aturaken. Nah. Sambung Wanci Dalu Mbak Dian riyen, Mbak. Nah, suarane apik, piyaine ayu, bojone wong. Merongos we. Allah. Wong ayu rujet wae. Oper Mbak Chandra Mulya. Aja kalah no. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah aja nek rekae Lah, piye? tenanan ngono wis ah. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan, lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya to? Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Boten Nek aku pantes. karo Mbak ngene kan pantes. Aku ya rada Mbak Rada apa? Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal lak kaya ngono kuwi jajal. Gene. Gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kalih lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten.
Alah terus sing muni atine elek. Nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, iya. Sing apik. Pipine halus sing ngene ya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terakhir pertama keri suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok no. Amin. Kira Ora apa-apa. Bros kok iso meling-meling. Lah, ya ta matane. Yo. Kero no. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru tak kira Yo. Mas Suryane kurang munggah ya jebul. Jebul Mas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek. Bener, Pak, cocok. Lah Iya iya. to, Mas. Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek arep Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi kian santang. Kok ngono neh? Kaya ngene iki kian santang. Alah kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye? Sing nang omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya ta? Aku wedi kono kok Nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek mesti Saya nunut. Nunut. Lah iya. Cina. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging Itu. wanci dahulu. Kene ya. Jane iki, Ya. jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lek sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelembarang mrene. Lah ya lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo ya, Nak. Plek. Tanon. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuh 50. Gaya Ayune boy kaya ngono, sek. Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Oh, empuk Jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya. empuk pokoke. Nah, aku Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to, lagi dienggo watuke ya mencolot. Yo. Nano. Ya nak. Ngerti dhewe. Tanono Dienggo watuk mencolot. ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Entekne Mbak Dian Munasira. Yo. Yo, Mbak Sira. Gambarmu uga ngeklo.
Yoga-yoga kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ning transit yo komplit. Ana soto, ana kerupuk. Walalah. Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung nggih nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Pak, pitike mau entek sing isih urip bareng kok Mas. Kok iso? Ya dibelengko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Ya ini bijaksana kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Gitu payungan. Ah nggih. Yo telaske. Mendah boyo yen sidat urip lan nandika Putri Sulestya terus bisa nyuara di kota Wesana. Ramu ing atiku Mendah boyo urip lan nandika mesti Matur sembah nuwun. Sudah tidak diragukan lagi kualitas sindennya Mas Cahyo. Betul sekali. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto Mas Jolang. Nggih, nggih. Ngestoke. Kanthi dawuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Mas Cahyo pun tadi matur nuwun sudah pinarak di Radio Madya FM. Dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 PG Rejo Agung baru. Semoga tahun 2026 tebunya tambah melimpah Amin. dan menjadi Amin. barokah. Amin. Gusti ngejabai. Tulung minta gending kutut manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Winong. Wah, nggih. Nah niki kula selake rumiyin saderengipun genduk niken. Nggih. Ya nong diaturake kelangenane Bapak Yuswanto tak aturake genduk Winong Nawangsih kanthi ninggal katresnan. Saya Cocok. atur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yoga matur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kedua jaranke Winong Nawangsih. Yo.
meriah untuk Winong Nawangse. Niki kasanah budaya Mas Jola. Oh nggih leres. Gabungan. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Nggih. Bilih nuwun sewu sakderengipun Niken tampil yang penuh dan full ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nggih leres-leres nika masange. Nggih. Nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Nah, mumpung niki genduk Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya rambut Pak. Ah driji ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken Salindri, ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegir Jagung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketingale dereng. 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 Saderenge nggih dereng meneh ngono padha nduk. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Nah, iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin nggih Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok lho. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua Pak, mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik Ya semakin intinya. rejo, semakin melimpah. Semakin Ya kalau mbok barokah. warai iki. Dikira Wes, aku goblok ora. ngono lho Pak paling ya Pak ya. Iya, Wes, kok menawa aku- dhewe ra tega karo awakmu. Nah. Kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilinge lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Ya. Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya rung salim ya nduk. Wah, jan ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lho ki sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sosok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to Pak, terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono wi lho Pak. Aku wi kangen lho Pak kan. Aku dadi buka si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ra turu Ora lho? turu ya malah kesehatane Bu. piye lah ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lah asline trah kok Klaten to. Nggih Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Sora Bapak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Nah, iku ya Ngono ora kuwi.
Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kasih 2 tahun 3 tahun ngono. Piye? Iku Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresno, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kuwale. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Lho, Ya wong- kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Iki Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Ah. Pak. Bebungah. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Ya padha karo Yai Segoro. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. Nah, lah ngono kuwi kan. Nggih. Terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no balian kok putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu tuh. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen neng gen CD utawa neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. Siji yen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. Kok malah di PP gitu. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ampuh. Iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah CD ora disetel channel-channel ke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki Ya. coba sing klasik luwih dhisik. Jangan diragukan. Tek lek mangkate niken salendri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Coba kaya apa? Dan Nggih. yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ya, pelak-pelak momon. Lho karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Nggih. Nggih. Monggo bawane apa? Manut karo sampean. Ya. Rinasa saya rasa Nadyan bendino tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane.
ngerti apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen was rina enggal ratri Awas. Mengesliramu tanana liya tak tresnani lahir Oh, piye? Cak Julang suarane piye? Wes pokoknya nek niken ya apa ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Beres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Luar di tingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. aku ngenteni bakamu kaya ngenteni madeni janji mantan semipan jroning kalbu
genduk niki nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu nok ya bapakmu dhewe sinten Mak Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigir Jawagung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat alhamdulillahirabbil alamin tetep ora negakake marang awake dhewe ya salam hormat dumateng Pak Hari mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah amin ya rabbal alamin nduk Kledang kae kaya ngono nembang apa-apa tek becik apa-apa tek apik pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati dipelajari disajikan nggih diglowenthah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa padha karo jenengan lho Mas Jolang jenengan lak sregep prihatin sregep poso anake ya hebat to alhamdulillah niki sing siji teng Koramil sijine teng Kodim syukur dados TNI Mas ya bapake kaya ngene anake kan dadi dadi apa dadi pegawe no ning kono ki ora pegawe terus Grab ning kono ki ngojek malah ngegrab tak kira pegawe nulat salira lho wis pokoke Dik Niken iki yo aku semelu bangga karena apa dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul luar biasa kebaya dan jarit wah luar harus biasa menyesuaikan tempat iya ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren kamu sehat terus ya Nduk ya ayah tidak aku ayah iya dia ayahku titipkan doa semoga dia tenang di alam surga sampean dianggap mati lho ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri akhirat keturunan iki jenenge anak perhatian ngene iki ngono ya doa sebelum meninggal lah wong banget dicicil neh donga wah kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan mengaturkan Sugeng Rawuh Bupati nggih selamat datang Kang Mas panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari asmane ngerti ora Pak Hari Pak Hari kasmane dawa napa hari Senin Selasa Rebo Bapak Hari Puryanto nah Pak Hari Puryanto panjenengan iki Nadyanto di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan
jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Ya, Yo, siap. tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa? Alas Apa sekarang. kono Puspitono lo Ya. boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek ini kan Wah. setia. Jajali takoni Pak niken Pak. Antara nih milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rontok sithik. Heeh. Nah, iki elek, utange akeh milih ndi. Jajal milih Malah ndi, Kak? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, Wah. ngene dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Tidak, awak tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya, bukan saya. Siapa? Pedus saya. Ndak apa-apa, wedhus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok nih kan Malik. Bapak dene wedhus. Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Upamane kok roh wedhus Dek ini kan piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Oh, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus kowe Bokong. Ah, gila. Oh, wedhus ya. Wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Sa, iki dirimu ngaturke Nah. apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewolo. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik. Men tembange niki diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Nah, kersane lenggah Ya, cekedap. cocok. Kusuma Wijaya, Puspitanala. Puspitanala. Nah, Oke. lagu kesukaan. Maka Cok dipun aturaken yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Pak Paris Sugiono Sugeng Waras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun.
biasa. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salidri. Oh. Tenan Dan Indonesia karismatik tenan nggih. estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih, mangga ciri khasnya Piyai Madiun ya. Pundi macane? Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapa Hariwur. Monggo nadyanto namung sak temperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas melaku. Ya. Bapak Heri Wuryanto aturan nikah wonten pepanggungan. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niku wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi ya. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih, sampun. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ning Palengganing ingkang putra niku Genduk Niken Salindri Kula niku. kuangen ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng Bekir Jagung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah ngoten soalé. Nggih. Melipat ganda. Nggih, mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Bekir Jagung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin amin amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Monggo monggo. Dek zaman berjuang Yor kelingan anak lanang Yen tak openi Saiki ono ngerti menang keturutan sekti
salin iki wau Jawa terus ngangge caping. Lah nggih leres men adem men tentrem ngoten Bapak. Nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa batu rejo ini ora ilang podo Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho luar biasa. iki dong-dongan Dong-dongan nggih. Nggih. Piyayi. Mbok wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Dengan dalem suwun mugi-mugi sing penting estu sedaya masyarakat guyub rukun insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langgungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Elok lah. Ngomong semene kae isih duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Terus pundi nika Mak Cange? Jane nek sing keri. Enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri ya Kabupaten lali. Lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to no ora ilok mang iboi to Mas. Malah Ora matur nuwun malah njaluk ibu. saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca, kangge Ayo kanca-kanca. nun sewu namung Gojek nih wong dik niken pancen nggih bocah. Nggih. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Kene kok. Ya. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Cange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu. Mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Gendingipun lestari lintang asmara. Ayo. Pilihan Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik Birgita iki apal Dik Birgita iki ya selalu cek. Ayo semangat wis adimu wedok wis semangat ayo sayang. Iya, saya udah sabar. Angger wong wedok kok Lah dindang iya. sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Maafin aku Mas, ya Allah, sama ini jangan gemati banget karo aku janan. Piron iki aja pas nggo tengah, dadi nek Endi? dienggo njatah iki rondok miring. Iya. Aku merah di ngonone. Loh, Omong jare sampean mang seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. ya nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggo tengah. Aku marah di ngonone. Lho iku lho nikah niku piye Dan usane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku mean. Sayang tak benake wah bocah kok pinter ngene. Mam. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, ngene iki lho. Kandhane iki malah sentuh bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong kaya lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusuh tenan nih Mbak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Aku gendong. ya pengen sama nih kudu adil. Wah. Tuh. Jola. Sayangnya be aku tok. Lho iki naik. Lho iku ucul, niken ucul. Ayo sayang. Gendong aku tok.
Rakoh tenan iki kuat Aku tenan. yo pengen digendong masalah. Aku yo pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih apa milih iki. Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Ya ora jare merabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya jenenge bar fitnah. Ora lek jare perabi, kan yo aku ora roh. Tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Iki piye iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih butuh ngono wae. Angel to. Ora kudu pesen, Mas. Mbak Yu mungkin nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas to Mas, jelas to Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Ya wis, yo. Ngono. Aku nek jajar nikah ning kamera nikah iki koyo Lah justru kuwi aku mau golek iku. Kayak hitam putih. Dadi iki Jelas hitam putih lho. masa ya nuwun sewu. Aku iki jejer wujude iki niken karo jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu ku piye to? Ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh. Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Ya, Dadine anak sok yo putih. Nah. Putih. Nek karo aku Nek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Weling. malah unik ngono kuwi. Apik, apik. apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Nah iya kak ya. Yo, Ayo. diaturake. Ya. Dik bir kita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Ayo deh. Rasa tresna kang sejati mau biar lestari. Ayo tekan suci bisa Nah,
ngerti cah loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih, Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita ya pancen alus kaya atine ngono ya. Halus menyakitkan. iya. Biasanya ngono, Pak. Ora. Wong lek halus sing ngono. Lho, wong lek biasane halus sing ngono kuwi. kan iki senangan iki menggiring netizen kok Lah kan. iya. Kok aku dihujat Mas lho, nek Ayo. ora, lah jarimu bodoh amat. Mas. Lah ya wes cuma menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Jangan bodoh amat. Wes lenggah saiki. yo Lah lenggah, Pak. Ya bapak tambah cune cerita sik dawa. Iya. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Dolan. lagi, Pak. Nggih tanggal 17 kan aja lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lu ngundang anjuk ya karo sampean ngono. Oke. Tanggal 17 kula teng Jakarta, ya, Pak. Tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo ngombian sabane Nganjuk ayo. Tanggapan. Nah, Mas Julang pinarak riyen nggih, Mas? Siap. Kula tak magita mbacutne gelar cerita. Ya. Siap. Oh.